Assalamualaikum Konco-konco KB Saiki aku Arabe cerita Buku sing judulnya Momolan Yuyu karyane Momon Kristiadi Lan Lili Yong Ti Di, Neng website Let's Read Asia Rungokno ceritaku yuk Momo nggole Lina Wewayae kucinge kuwi mangan Lakai Lina lagi ngopo dheweke Ana apa ing jero rong kuwi Lina Momo takon Wah ono kewan koyok kepitng? nanging luweh cili. Opo iki sing diarani yuyu dening bapak. Momo baten. Yen yuyu iki diopeni, opo iso dadi gedhe koyok kepiting? Momo pengen weruh. Coba dideleng. Yuyu seneng iki apa ora ya? Yune e ibane kaya kucing. Lha ibane Yuyu iki seneng mangan opo wae. Lengentah, ta, iringe iso entek ngono iwake. Yuyune uga seneng roti lan gedang. jining Dino naliko arep makan yuyu ngo kaget We ndeleng anak yuyu akeh banget ibane woe ikibune yuyu pa woe perlu panggonan sing weh gede mestinek Nah pindah merene wae ya neng panggonan sing luwih gede ngomo sibuk tenan soyo akeh yuyune soyo akeh panganan sing dibutuhke nyam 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 ibu e yuyu mangan roti karo anak-anak e beladalah nanti sak wijine dino yuyune kutah kabeh nang lemah melayu kabeh Momo kaget karo kucinge? lo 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 lo, kado harapan yang diyu-yu momo, taruh kucingnya, kado melayunya kali yuyu, yuyu yuyu ne, gawe rong kabe, ka oh, kue kweki lu seneng rong yuyu. Iye, Bu Yuyu, kue mesti loe seneng ngerom jelo lemah kono, ta